남겨 타라차등 브로쳐 가보리안 무순요로리 로라망라행우 걸어 가로노 단보 바루피 Atilar silastuti Sujono sarjono Kalulun koloti do Tidem tandaning tuk mati Ningaruban rupi itu Masuk mana mangadil nuwe ana sasmintan ingsun jagat jembare ora jaman milujeng parawuhipun blegek kugek sak dulita mel mel Bagong slamet tekani bapakmu nering sambikala Budya pangastawaku wae tampanono. Dole. Kula pun dienggo jimat ndayanono ing kasantosan pangestunipun Bapak. Amawahana kabagyaning gesang kula nggih, Pak. Iya. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak suwane Bapak. Ana ing pring apus kene, Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapakne kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa. Iki pendak-pendak ngundang wong tuwa akeh wong barang ya semar semir. Nyun ngapunten nggih Pak Sedaya karo patan kula. Iya ora dadi apa. Wong iki apik-apike wong iki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungso. Pangestunipun Bapak, mugi-mugi kula tansah sae, Pak. Iya, iya. Kamas Nolo Gareng. Pilujeng rawuhipun, Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki tekle upawa becik ngono kok saiki kok Kamas. Selamat teka kule. Pamujiku tanpa nono ya, Gong. Kula pun dienggo jimat paripen daya ning kasantosan. Dipun sekecaken nggih, Mas. Iya, iya wis ora kurang kepenak. Kamas Petro. Bekti kula nggih, Mas. Iya, iya tak tampa cah bagus. Pangestune Masmu wae tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripen daya ning kasantosan. Bagong. Dalem, Mbak. Aku kaget kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel.
ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan? Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong, nek pancen kowe duwe gegayuhan, saora-orane wong tuwa ki mesti bantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung nganyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pring apus mbok lumpukke? Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuan iki. Sirmu piye? Karmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane, Pak. Ya wis ben ora apa-apa mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken pangangan napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petruk ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya, iya. Pripun, Pak? Wonten undhane ta omah kula? Ya syukur. Tegese lek kuakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun iki lipil-lipil. Iya, iya syukur Bagong, syukur. Dungkap adicara ingkang angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing karep anu pundi menika pring ngapus padukuan kula. Sepisan kula kepengin Bapak menika prisa omah kula merga bapane warang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karepmu apa sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa ya Pak angel banget. Ya sak karepmu. Iki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki aku areng ngaturake gegembolane ngrasaku. Kok kaya wigati temen iki? Bagong kok ngaturke gegembolane atimu iki wigatine apa? Nang bapak ampun kaget. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis gage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang terus. Ming sedhela ya ora apa-apa. Oh iya terus. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lelenggah ya. Iya wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soale aku ngerti nek bapak kuwi wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke, wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya. Rada maju lah apa-apa lincake digeret. Iya. Matur nuwun Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi ujukan dharane ngarepe bapak monggo dipselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya suguh kabeh, Pak. Iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Urung tuku kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki, anakmu iki dukuh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh, mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku iki wis tuwa, sing enom-enom kuwi wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuan pring apus iki maju.
Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak. Kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ha ning kocapo ternyata wong kene yo ora ana sing gelem gendani aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode waduh 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ha iya karang dukuh ki suwe. Iya, ra apa, Mah. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan pring apus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Terto nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke ki mesti do dileksanani. Ayo Co, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti gumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwuh kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani mbuang plastik sembarangan ora ana. Mergo nang pedukan pring apus kene iki nek nganti mbuang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasur sarsurjas pas apa, Pak? Alon-alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya. Kali-kali ya resik. Heeh. Aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan. Kudu nang gone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk. Ugono sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo godhog wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggoneng kana tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur mergo kaya ngono kuwi ya marai reget. Kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Syukur gole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, yo mendeke sak keluarga kok. Mula kok ya. Iki kawulaku ki do njaluk. Njaluk apa? Njaluk supaya karang pradusunan pring apus kene iki supaya luwih terkenal. Supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik sing becik. Pereng kidul desa ae. Kae wis dibangun karo para nom-noman saiki iso dienggo papan dienggo nggare-nggare ati nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae panek foto raine dhewe apa kae? Ngilo. Selfie. Waduh bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Ae saploke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Kuwi dadi papan wisata. Ha iki padusunan pring apus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wangunan sing kasat meripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin iki pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong iki sane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong iki sane mung kurang ajar. Ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Mergo kuwi kewajibanku. Wah.
ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ki ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya reget. Saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM nun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek. Insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang. Cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Iya. Matura gage. Kowe kondo karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawula aku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng duwae Petro ya, ken biyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dungane bapak kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya. Hendra ingkang puspitorum. Kasiling Samirono mri pong sekar kadung gandanyo maweh raras renaning driya ini omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair iki gampang. Anggere karo kawula padusunan iki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa iki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah, syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan pring ngapus kene mergo pendak-pendak aku kuwi gumana ning pikiranku Bagong kok dadi pengareping para kawula. Kawulane mesti pating sebar ora karo-karuan, dusune ya mesti ora temoto. Ning bareng aku mlebu kene anak telu sing iso disawang gone minangka dadi pengareping pedusunan. Kok ming kowe Bagong? Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya ming mergo saka nggone nggonku, ora kok pikiranku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya, bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula?
Karang sing jeneng dusun ki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teko utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing gawa pengaruh HP, ana sing gawa pengaruh elek. Iya, iya. Ha, ki kacarita dusunku ki pancen ya sak pirangan wis rukun wis apik. Ning suwe mergo ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi, saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunan ning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Weh. Heh, lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mulo. Aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Mergo nek wis lenggah nang padusunan Pringapus iki, Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh. Eh, ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso rejo. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Wah, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang endi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esok nyarengi adan subuh. Eh, kowe entuk sasmita apa tole? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jerone omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus barengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Heeh. Mm-hmm. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya Eh, kuwi kirek. Udu sasmita to? Eh, udu. Bar kuwi, Mir. Bar kuwi ana sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Heeh. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusun kuwi iki sarja. Lemah ripah, gemah. Hah? Gemah. Udu lemah, udu. Kemari Paloh Jinawi Karto Toto Turaharjo nek kudu disarati kudu ditumbali. Eh, tumbali apa? Apa to kae lali aku? Ora tak cathet soalé, Pak. Eh, dileng-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni, ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya. Daya tak budidayake. Dileng-eling, Gong. Waduh, ayo wis lali e. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon iki. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madhang aku, Rek. Arep maghrib ae aku ora madhang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madhang jam 12:30 gawe mie. Njolis prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sening nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene wong ilahing. Wah, nganggo wong ilahing ki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu wae ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Bagong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjang kamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal.
tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa iki jenenge? Buah-buahan to. Tumbal kok buah-buahan. Nah, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pitaku, Pak. Golan nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu dipanirmala ki ora ana. Nganti aku wong ngomong karo bakule, nek onten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak iki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu dipanirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omongan kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong kok ora mandi ora ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Heeh. Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Weluh. Ora gumlar ning jagat ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Mak? Moko tekan kono wae radong aku. Moko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Eh iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dahraning para dewa. Dewa iki ora mangan sego, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu dipanirmala, pelem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku ilang no. Isin aku. Pengareping para kawulae wis dipasrahi, iki wis matok, wis sarujuk. Wong sak padukuan masrahke karo aku kok nganti ora kelakon gayo. Plem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Ha ya isin aku mir. Mir meneh, Pak. Iya wis gayangno. Lah saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Mbiyen. Mbiyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Ah, mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru, ora tepung karo Bathara Guru. Ombyake kawula, pring apus dhewe do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing sing bisa jengat, ngucap-ngucap. Ngawur. Jimat sing isa ngucap, ha ya. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi, ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanto? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ne critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno, mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas, tak nei solasi, solusi. Wis wis. Kowe tak omongi ya, Bagong. Bareng Petruk sedelo aku tak crita men adimu ki lega. Ayo ngene ra ndak malah ngamuk bocah matane wis abang ngono. Aku yang ngrem mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Loro. Kae iso crita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Heeh. Berarti anak dewa. Anak dewa.
Sayang tunggal saiki isih. Ya isih. Wae lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang tunggal. Wis rasa ketemu Eyangmu ndak malah ngisru-ngisru Eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sanghiwang tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungso, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Heeh. Katutan telek ora, Pak? Takonane kok biasane kan ana templekane sithik-sithik kae to reget-reget kae. Eh ora, wirsik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejo Maya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara guru kae. Mula tuwa dhewe Tejomaya nomor loro Ismaya nomor telu Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing seri anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi seri anaten karo aku karo Kakang Tejomaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejomaya, aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejomaya padha regejegan, padha gelut, ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku. Ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama menika Kakang Tejomaya kalian Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepingin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sanghiwang tunggal bapakku nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejomaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejomaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan. Wong tuwa isih meger-meger, warisane kok alap sak kepenakmu dhewe. Tejomaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejomaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kaplah-kaplah ngono kae. Heeh. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek? Eh cangkemmu ora. Eh tutuk tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine jane isine rompaling gunung pagering jagat sisih wetan. Ha, rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejomaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal. Heeh. Berarti kowe mau ngunekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Eh Manikmaya. Manikmaya iki sapa? Bathara Guru. Weh. Muridé piro muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lenggane kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Ah, saiki ngene Mir. Mir menan Pak. Nek pancen kowe kakangane Bathara Guru, heeh, kowe mau ngomong. Nek jambu diponir mala, pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa ra Bathara Guru. Eh iya. Kowe mongko kakangne. Heeh. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Eh, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe ra kakangne to. Adiro kakang iki mesti manut. Hei, Pak. Matek aji pameling, Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak meng rawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Eh, iya.
Nek Bathara Guru ra gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripanku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Truk. Dadi masalah malah kan niku, Pak. Iya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono, ha. Ning aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Mun Bathara Guru meneke pelem pertanggo jiwa jambu dipone ora masalah, ora sido njaluk pelem. Mata goleke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Ha wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji loweling, pameling, loweling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mir. Ngono nyoto barang. Sidem jroning masewakan wadyogung tanpa sabawa nalindra mekmarwa sing sang katrigumulung mangrembak ing wadyogung Kurto kulo reka kiri-kiri Ronang guno magawiyo gelar Sigro andumo unsunge Lurah Semar Badranaya Tegese bakal duwe gawe Matek aji pameling nengge Sang Hyang Ismaya ngrawaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoleng mangke kaya ana mendung peteng ing ngalimuti paduka aning pringapus sak nalika ana kilat ing ngigar punang mendung temah biar soroting Sang Hyang Wang Pratangga mati nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru bonyang madyapada prateng padukan pringapus kaget kadragasan Sang Hyang Wara Kawula wau Oh,
Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng awit dedenceng dencengan om mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang ismoyo ndatosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya dene kraos batos kula tinimbalan dening kakang Ismaya wonten ing papan mriki kakang Semar guru padha rajo sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng sambi kula kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manik Maya kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Iki wae, Pak. Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturno bekti. Bathara Guru. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Engko gak wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora. Ulun ni aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pangestunipun Bu Kulun kula tampi bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Iya Bagong lum nampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus Sayekti nampa wisi ing Kyai Ismaya. Nun nggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya nula garing ulun nampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun nampa. Pangestu ulun tampanana nula garing Petruk. Nun nggih sangat anggen kawuli. Nun nggih sangat angin kami datosaken jimat pukulun kakang Semar piye wonten menapa dene jengan dika kakang nimbali dateng keng rayi menapa badhe wonten dawuh saking kakang Ismaya sing dat gedhe atimu ya guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamutai anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene wigatene apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura Bu Kulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene
dang cekat-cekat aturno apa wigatine Bagong dalem pukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake peran panjenengan ulun sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih pukulun iya ya Bagong ulun tampa angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula pukulun prisa piyambak to kula menika dados pengareping para kawula sak padustunan pring apus mriki papan panggenan kula. Andhilalah kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padustunan pring apus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe rejo mulya ayom ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal tumbal apa Bagong ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula tumbalipun menika mboten saes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu diponirmala ngendikane bapak pukulan sing nandur ulun ora nandur nang wis cukul dhewe oh liar iya tumbuhan liar ngendikanipun menika dados dharanipun para dewa iya Bagong dadi dharaning para dewa mula dewa ora dahar sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala kuwi wis dadi panguripaning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingin dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun. Kula nyuwun supados sak mangke paringana. Wujuding menapa menika jambu dipunirmala kalih pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing pring apus mriki upami disadhe reginipun pinten kula nderek nek mboten disadhe namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuwe ngino kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten sampean ngerti dhewe watake Bagong. Bagong ini ora kelakon sediane aja kok menungso lumrah dewa wae kula ora wedi arepa tangan sampean papat nek upama gelut sampean mesti urek iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi nun ngapunten lho purun kan omongane anake Semar sing ragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe iya ora dadi apa Bagong nggih mula panjenengan kula aturi menggalih maringke pertangga jiwa menapa jambu dipunimpala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki waduh saka iki mendem apa ya dewa kok ditantangi lho terus mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak minjur sambatro bapak Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi ngaten mawon lan trim paring dawa ong pilahing kok malah janturan ora janturan iki sebutaning dewa Bagong nggih kepripun yen kita nyuwun pamertangga jiwa jambu dipunirmala Bagong gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya mula ulun tentu maringake asli iya tenan yakin iya kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok ora Bagong bakal ndak paringake saestu iya Bagong nanging ana syarate syarate napa Bagong nun ulun kuwi susah sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tua tuamu ulun ki rumangsa sedih ati ulun lho sebabe napa wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun kabeh padha manembah kelawan manik moyo iya Betara Guru nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun
ora gelem tata krama kalan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten mbok ulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajiare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika mbok ulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem ora, Bagong. Ulun kepingin titah kuwi mengku nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk kuwi dadi anakku, sak temene anakku sing mbarep kuwi Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong iki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kan pun Bagong, tegesipun pun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar, kowe kok ucul klambi iki ngopo? Kok ming katokan training? Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Gurumu ning ngono kok matratap atiku. Hei, Kakang Semar, syaratte Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong, nek pancen kuwi syaratte aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja! Pak, kowe bapakku kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja, sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora sampe melu-melu. Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Iya. Pak colong pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala, aja kuwatir. Ora ming siji, tak bedol sak wite. Bathara Guru. Loh. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun? Mergo tembung sampean sekelimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula e. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek ning terminal we dundang den. Karo kere ya, Pak. Heeh. Lah kok dadi sampean ngunekke bapak ana syaratte. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku dumadi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite siwa taga. Sampeyan iku tiba nom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kok ana kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora ora nek wedi rasa melu-melu. Gong, aku ming elekke. Petro bali ana. Lho kok Bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedhe tangane papat, nek tinju terus sarunge papat nopo piye? Aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget, ana sing tak plembungke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe.
Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Mergo kowe ra tata krama ru. Iki ismaya, kowe manik maya, teja mayane taga. Arepa sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara plemper tangga jiwa, jambu diponir malaka, bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas, bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti trening padha kira wani. Iki siap nek pengen kon gelut. Arep kok nggawa dewa, dewa. Triamin patakno wong. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa watakno wong. Wah, ndek tridasa watakno wong. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi wong jajal. Mar tak pamer karo wong padusan pring apus. Nek dukuwe ora rame karo menungso karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kareng. Ku cerewet ngopo ya bani kana. Ngopo to kok ngundung aku terus ngomong kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane nganu gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas. Sepek perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki kakang. Nah janto aku wis urip ana ning alam padang ning nggon mundhi rasa gething keburu sengit karo Semar isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku haes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap plempertangga jiwa jambu diponirmala. Aku rung tau mangan siji wae rung tau ngrasake. Anakku mengko ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat telapakmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Anggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kok pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake meng ana genduran terus. Apa lu? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah kuwi gene yo. Wis saiki muni yo. Kowe sani kersane pripun? Kita wani karo panjenengan lho. Sing tau dene apamu? Bagong. Kita wani karo para Jawata ditengono. Ulun metu saka ing padukuhan. Nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing pringapus. Lah kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni materana Bagong. Nek arep lebur lebur Bagong, ora lebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kang ngono kok dadekke dewaning para dewa. Kang ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya. Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe nang jagat, kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa, Pak? Kenteng apa? Wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenceng kawat blabar waja. Kenceng kawat blabar blabar. Blabar waja. Lena dai ora pinter ing blabar blabar. Kenceng kawat blabar waja. Nek ngono dititak titani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab
nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah sirahe dicutuki gite ora sampeyan ae dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Betara Guru. Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Betara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Ana ming mangkel ora ya iso dipeper to. Wong ki nek kuning ngujo mangkel, kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk ngapa? Betara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae digdaya. Aku ora wedi karo adidayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngen anu ngandhake kekuatan kadidayan. Nonsense. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Nek muni Betara Guru ki ora terdas gegaman, arene bendone ndiase. Rana wong saiki ora tedas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa, tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen iki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedinae sambating arwara. Kon mlaku wae ra gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Loh numpak motor wae. Ya ngopi aku bonceng keke. Ha. Kon tapa saka ngendi? Heeh, wis coba. Becara Guru wae muni ampuh. Jajan kok adepane. Wah, panjen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Becara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Pemene Betara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing pinter tak cocok. sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning e. Lagu nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo Dewa. Ora sampe melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu kena. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno karo aku, ayo ngewangi aku. Nek ora tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pliri. Wis ana Pak ngunjuk edang. Eh iya. Halo nang jowo. Iya. Ora mlebu kamarku lho Pak. Eh ora, ora. Mantumu lagi dibobok. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. ora. Aku neng ngarep TV. Kowe ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, udu kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso. Iya. Wah, dipenake aku. Oh, kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekung. Guandem watu sirahmu mutar kowe. Dar, iya. Ora rebutan. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Bapak reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan sak anane. Iya.
segane ndi Bagong? Ayo kowe meng sak gegem kowe. Didom sing adil. Yo kaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu kok. Mamah kerep kok njur. Lha nek dadi jenang nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk ora ora truk ora. Kowe lha dene iki do tegel karo aku tenan to. Aku ora apa ora ndek masalah karo Bathara Guru aku wedi nek karo Dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Lho. Mburi omah dituku kok. Oh wis. Ya syukur nek. Kuwi mburi omahmu sarean lho, Kang. Ah iya. Turu aku kono. Wandem watu. Mburi omah ta. Mburi omah sarean kok kon nuku. Mah wonten dawu. Waduh, Bagong nyeluk bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep anu nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Ya, heeh. Boke sabut dipun sebak sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wei dumeh akeh wong aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok bareng aku arep perang kowe nangis saboten mboten kula tresno kali Kang Mas Bagong pujak-pujeno wae unggul juritku nggih katos satun ya nggih gon cangkem kok gon nirung kisbe kok gon nirung atus-atus pas. Wae minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Mbak salah. Salah napa? Aku iki nek ngambung sok salahe. Mun nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nek ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong sawangsul sampean konten niku wis sah rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dintani apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis, rampung lelakon kula urip ning alam Padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titi wancine arep nang ndi meneh. Nggih. Wis ning ngono kuwi etungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni di tambah ana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek swancine sowan-sowan. Nggih. Wis kana? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Pak, apa? Jabat tangan sing terakhir, Pak. Oh, berarti kowe muji-muji aku mati. Mboten mbok menawa. Heeh. Kok iki kali sampeyan iku ngabekti. Musrotamu banter lho. Nanti dangkalku hilang kok. Cici. Gak kepakum. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh larang ya jeneng. Kewajiban nek ora ngene masyarakat kakul ora maju. Nggih. Nggih, Mas ngatos-atos ya. Ya wis. Wis kana gerono. Nggih. Hei hei hei. Wonten apa? Kok kayane aku ra lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok kakeke uang mesti mbok. Mane dikake tak sungsek kana wis turanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya mesimu ya, Mang. Nggih ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani jembar Barwani legane ati ora bakal aku mundur sejangkah.
Amin.